Ning panggon iku milik wong pirang-pirang ngono wis dianggap ngono. Ya to Ken? Milik umum ngono ya. Milik umum aku domungi aku SCTV Mas. Satu untuk semua. Tapi lah yang dhuwur, yang ngisor ya ndak. Ya bapak ibu aja. Wis. Ya ampun. Siapa sih ngomong kuwi mau? Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Aja ngono ah. Ayo. Kan ya, nama saya Niken Salindri. Kediri punya bos. Niki pripun lek kula gandengne kalih niki Mas kula. Piye. Mas Nanang. Bagus, ora apa-apa. Nggih. Diungkapke pisan ora masalah. Ayo Mas Nanang. Heeh. Kesini kita sepoti heli kuk kemari kuk ayo lari heli coba aku guyon loh mas aku guyon loh mas joget hati-hati loh si alon aja kesusu nek mau maju. awas rotine wong ditabraki. Ayo munggah tak gendong apa munggah dhewe? Si alon. Nah, kuwi mikmu nduk. Tampanono to aku tampanono to. Heeh. Kuwi mike diparingke. Heeh. Nanang. Nggih sakderenge sugeng dalu Mas Bandung. Ya, sugeng dalu. Dalange suwi ora suwi ndak cethokno ndak bagus sik kan. Sapa? Dalange. Oh sik, iki perlu dijelasne, Nang. Apa? Sing bagus ki sapa? Ya dalange ta lho. Aku ki mau pangkling lha suwi ndak cethok lho kok ngene wajah ya. Memang dhisik piye dhisik? Dhisik ganteng saiki ndak nemen gantenge. Apa ketok? Apa ketok? Lah aku no ora ketok eleke kuwi sing mesti. Ora, kowe iki kaya ro karo aku. Semerep kok Mas Bandung. Oh iya. Kula jane pengen iso sabetan kaya sampean tapi wah, kowe sabetan sing mbok tokne malah gunungan sabetne lho. Ya sing mesti ya kuwi kok. Apa ngerti jenenge wayang apa ngerti? Alah, ndak aku ndak ngerti-ngertian sing mesti. Lah kok mau dibedheki wayang ngono ya iso ya? Ora iso, sok tak meguru nggenmu aku. Engko kok meguru nggenku? Iya piye engko njaluk warah dirimu, kan kita sehati. Yes. Hei Mas. Apa? Sinden sakmene kan ana 1 2 3 4 5 6 sak aku sampean milih ndi? Aku sing tak pilih malah sing go wedi dhewe mau lho. Di dhewe sapa jenenge sapa? Maya. Lho kok ngerti? Lho kok ngerti? Aku nyawang nih so ndak kedep emang malah. Wah. Jare sampean kae milih aku. Loh, lele aku milih dirimu ndak iso no. Lah ngopo? Wah. Ibaratnya kodok nggayuh lintang. Ora iso. Oh, aku terus milih sing tak pilih dirimu. Lah aku apa ya iso ya goceng dirimu. Wah. Malah jurusannya malah engko tekan ngendi-ngendi no kan. Lah tapi ndek iki sampean iso WA aku lho, Mas. Hah, iki kan namung WA tapi kan ati kan ya ora. Po Pak Dalang kula critane wong Nanang iki ndek wingi WA kula. Dik teng pundi ngoten ae. Batur lho, mosok ki Nanang, aku Nanang ngono. Kowe iki jane sing WA sampean dhewe apa kancane sampean? Ya aku lah. WA kok ada asisten iki koyo glani men. Wah. Oh alah. Enggak. Lah asisten iku Ipan bener dihapusi terus enggak aku. Lah wong Ipan iku ora wong-wongan soalnya. Ngerti Ipan iki nggone sebelah ndi Ipan? Kok gede. Wong Ipan kok ditudingi kono. Lah po wetenge lampune ndak diurupke wae biasa. Loh. Duh, lah iki gelap tenanan lah iki Mas. Iki gelap. Walah Ken aku ngipi apa kok iso cetuk awakmu iki ngono. Walah Mas aku yo ndek iki yo ngimpi lho Mas. Apa? Diuber kirek. Mangkane lagi mung aku anu mbok sepoti ngono wae. Oh iya bener teh. Ya ciritane. Iki yo. Mangsa. Ayo. Heli kuk. Ora Mas iki gur guyon. Oh, tenang ya. Jadi kayak tenan. Lho kene iki ngerti kok. Sing tabah hatine. Wis to, kene iki panggah santai los dol. Iya Mas. Ngeten-ngeten iki Pak Dalang. Dia itu seperti ini tapi mempunyai suara yang sangat emas. Lah, ndak iso aku suara elek kayak Black Seret tok kan. Ayo ndang nyanyi. Aku pengen duet karo dirimu sakit rindu. Sakit rindu. Ya. Oke.
Iki gamelane wong yogane yo ganteng-ganteng multi talenta. Sakit rindu ya. Kena karo gamelan iso. Nggih, pelok. Pelok. Nggih. Yogane jek nom-nom Mas Nanang. Nom-nom ganteng-ganteng bakoh-bakoh. Jayane ngratoke. Iya, tuwek titik pateni. Pateni. Anggepe apa? Tapi lek bapake Mas Pur ka nganu ora tuwek lek kae. Ora. Kae sepuh wisan. Lek sepuh maksudnya disesep ampuh ngono. Lah kae malah perguruan pancen Mbah Mas guru-gurune malah. Pancen Mbah Gople kaya lain daripada yang lain nek Mbah Gople. Kenal karo Mbah Gople barang. Oh nemen. Jan. Wah niki Nanang niki lek kon joget melak sae. Wah, iya. Jajal Mas Ipan. Sampean kendangi tok. Delang. Ih. Sikile ora dijangkau. Blok. Sing mendek-mendek ngono kae piye bokonge. Bokonge Mas. Lah. Dah gentak-gentang. Mas kayak pitik ayanan lho Mas. Mas. Kendang amuk iso puwenak men ya ngene piye to, Pak? Wis sakit dadi tanggoku lek mau ngendang sing tenanan, Pak. Ngono wis arepe jelungup. Mboten pun aman kok lha entas sik sampeyan Grayai. Grayai sih. Masya Allah, jan luar biasa penonton tumplek-blek wis ora muat gene iki Mang. Nek omong lho kok yo. Lho, aku liwat kono Mang masalah bakul kebak wis penonton. Wah. Sampeyane dikenal wong sakmene keyan wisan. Alhamdulillah bersyukur. Alhamdulillah. Lah ngene iki yo karo anu kok Mbak Niken ngene iki yo karo belajar kok. Nggih, sami-sami belajar Mas. Lah iya toh. Ayo monggo. Monggo sakit rindu, Co. Iya, monggo dados. Jaya Ningrat. Hei. Ada Mbak Niken Salistri. Hei. Banyurip Sonageng. Awas. Sirahe ngeluh sakit cinta sakit rindu yen wangi rapi saturu yen doyan mangan amarga tansah kelingan betul kowe betul kandamu cah ayu tak tunggu-tunggu ora liya mung sliramu rina wengi dadi impenku wani sumpah apa njalukmu cah ayu aja guyang guyu lali anak lali baca lali waya lali petung tung bintang entung rasane wong lagi gendrong pilih bacot apa pilih burung tak trimong gantung nang wit kencur malaria pemarindu satina rasane sawindu ning marake guru numpada karam lakone ngulon wong sabar mesti kalakon wong sabar mesti kalakon waduh bapak lah waduh biyung anakmu kaya wong gemblung kapan dika paring pitulung iwak cucut mlebu ning karung kebacut alias kadung ngentekke sawah ngentekke kampung ayo oke balikan salindri Banyurip Sonageng bergoyang
dadi impenku wani sumpah apa njalukmu cah ayu aja guyang-guyu lali anak lali bojo lali wayang lali petung tung tung tungin tangin tung rasane wong lagi gandrong pilih bacot apa pilih murung yen urung tak trimo kantung rindu saktina rasane sawendu ning awake guru numpak dok karo lakune kulon wong sabar mesti kalakon wong sabar mesti kalakon waduh bapak waduh iyung anakmu kaya wong gemblung kapan dika paring pitulung iwak cucut mlebu ning karung kebacut alias kadung ngentekke sawah ngentekke kampung Nggih, matur sembah nuwun. Sembah nuwun Mas Bandung. Heeh, apik. Kok Mas Gandung ki piye to? Mas Bandung. Lah, ngono lho kok. Mas Mengke kula jenenge nyimping mengke pun. Nggih, tenang mawon. sing mbok tokne wayang apa Wayang golek. golek perkara wis Nggih, terima kasih sembah nuwun. banyak Mas Nana Oke, siap. sik ose mike Ya, ki awas iki kanggo awakmu. Kowe gelem ora tak sangoni? Nah, nyah rene. Ya wis riwehno. Ya. Oh, lah. Heeh, ya. Heeh. Engko alon, alon. kiri kanan lurus kanan awas yo kasih doakan aja Mas Nanang semoga sehat selalu Mas Nanang Amin. tapi berhati-hati lagi dengan berteman Ya, iki sih nene. Nggih, pripun iki, Bapak? Awakmu tak duetke karo anakku lanang. siapakah itu? Ah, iki lah. Iya, sing demek ape. Heeh. Walah ya Allah cenom banget iki. Loh, sik nom banget wong pancen anakku. Anu cek tuwek bapake yo. Iya lho. Ayo yon munggah yon. Iya, Mas. Heeh. Ayo duet kayak jenenge Mas Pambayun. Iya, guru SMA. Oh, guru. Iya. Oh, Bapak guru ini. Ben kendel karo wedokan, Nduk. Oh, kalau begitu ini bisa buat jarak-jarakan ini. Iya. Walah wong kuwi wedi kok. Oh, Oh, mumpung masih iya. polos. Saya itu tipe orang yang bisa membuka hati lelaki. Ya. Heeh. Mulane engko anu yon. Perlu kula benakne, Mas. Heeh. Wes. Heeh, belajar ono kendel. Jarekku dhewe ra toto. Ya. Wes benakne wis lek macak karo ikan kok gilane aku. Oh biasane ora ngono awut-awutan kok ya. Heeh. Ya ngadeg ning kono, ning dhuwur. Wah, padha dhuwure kok. Ning nduk lah ya ta wedi tenan to karo wedokan. Sing nonton sak pirang-pirang ya. Heeh, ayo, heeh. Jajale demeken dicek ora. Heeh. Ya. Ngono lho. Kok iso. Bagus. Jan bagus banget toh Sampeyan kelahiran piro? Sampean kelahiran berapa? Yes. Sebelum menanyakan saya, sampean kelahiran tahun pinten? Jujur apa ora? Jujur. Pak guru itu harus jujur. 95. Hah? 95. 95 Temen, akhir. 95 berarti saat ini umurnya 28. Nah, 28. Ora sampai. 28. kacek pirang tahun? Sik 28 karo 15 tahun. Aku 15 tahun. Kacek 12 tahun. Sampean purun gak lek kon ngenteni 5 tahun kasih. Lah dalah.
Masa wis kesusu. Gak aku ngenteni ya. Ngenteni purun ta? Ngenteni ya. Aku cek 2008 loh, Pak. 2008. 2008. Lulus SMP wis gak apa-apa wis ngenteni lulus SMP ra apa-apa. Iki cek kelas 3 arepe masalahe, Bos. Musuh SMP. Sampean guru apa? Guru apa? Guru apa ya enak Bahasa daerah. Bahasa daerah. Oh, bahasa daerah. Bahasa daerah. Pasti muridnya banyak yang ngesir. Udah punya pacar apa belum, Bapak? Urung domongi wedi kok. Nanti boleh minta nomornya enggak? WA-mu yo lebokno nike. Piye? Nomere kan? Langsung aku nyuwun nomor ibu ae. Lah nyapa? Lah kok petongnya ribu biasanya. Petong lamaran apa petong jam, Mas? Ini perlu ditanyakan kabeh. Aku mana dadi wong wedok ngetek banget ngene to ya Allah. Bare aku lek kadung ketemu wong ganteng ngene iki lah. Yes. Ner. Mas, Nggih. iki aku panggilnya nae Mas apa Pak apa Wis sak keneke. Mas ya, garai dhek guru lho. Oh Ben ajan ketok dhek nom. jek 6 lho, Mas. Mas ya. Sak Bu niki keneke. ganteng napa mboten, Bu? Ganteng ta, Bu? Lek kalih kula cocok napa mboten, Bu? Cocok. Sayangnya kono kesusu lho, Bu, garai, Bu. Ora kesusu, enteni ya. Pirang tahun toh? Hah? Pirang tahun? 5 tahun kas lek garai. 5 tahun kasalas. Cedak. Jo ngono ah. Ya wis. Iki arep nyanyi duet lagune napa, Bapak? Nyanyi nembang. Pamundutan wonten. Iki kudu mbok bawani. Waduh. Napa Kudu mbok lagune? bawani. Dibawani pelok barang ya kena. Terus mbok bawani slindro ya kena, pelok pengasih ya kena. Ning syarate ya kudu karo ngrangkul niken. Kowe tak belajari kender ora kaya bapakmu bras. Boyoh nek wedokan. Ya ora kaya kowe kuwi jenenge duwe anak pak ya gajah kok anak semut. Bapak ae bojo lek ra 12 moh. Nah, Opo? Turun Mbah Dayat kok. Padha karo Pak Degleng. Ngakoni boloku, Nduk. Boloku kuwi. pulunge wis pindah ning gone tukang kendang. Oh iya. Ya kuwi masih panbar iki 5 bojone. Hei Mas, besok gaya rangkai Mas. Ora kono kuwi, wong lugu. Oh setia, wis tiap tikungan ada. Pelok barang. Oh 6 ae 6 pelok ngasih. Tibane napa Mas? Sak keneke nyuwun apa? Tiba geblak. Tibane nyuwune napa? Angenteni napa? Sembarang manut. Manut wis sembarang pokoke wis musuh. Anak wedok niken iki sapa sing kok karepke iki wis sembarang. Suarane aja masalah. Urung iki lho urung. Oh turun. Urung wis getak kowe. Kowe. Aku ala kowe urung wis digetak. kowe kelakon. Oh tenan karo nikan kowe digetak iya. lho walah wis kira-kira wis. Aki ambekane wis ndak males blas kok. Kowe jantungan. Aku kaget aku. Ya. Pambentaku Karo ngrangkul. nyuwun izin lho. Kamerane wakeh lho. Ora apa-apa. masalah, nyapa. Oh jenenge ning panggung kuwi bebas Anggap kok. saja kalau di sini hanya kita berdua. Wes Dunia serasa milik berdua. ning panggung iki milik wong pirang-pirang ngono wis dianggap ngono. Ya to Ken? Milik umum ngono ya. Ya. Milik umum aku domongnya aku SCTV Mas. Satu untuk semua. Tapi lah neng dhuwur, neng isor ya ndak. Ndak. Ya bapak ibu aja. Wes.
Ya ampun. Sapa sing ngomong kuwi mau, he? Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Aja ngono ah. Ayo. Kok ya krungu e wedo kene do kono. Guyu. Jan ging sule lho ndak nguati jan kok cakil lho. Mosok kadang-kadang kok cakil. Lah cakil kan nenek ging sule. Yo. Nimas itu alon to dhisik. Rada cedhak lho. Lah kan iki pemanasan ngono lho Mas. Penggodaan gitu loh. Anu kan godanen. Wedi tenan kuwi. Aku lek kadung godha wonge jan kaya wong wedok ngetek kok. Astagfirullah Mas, ngono Mas. Hatut runtut tansah Dan dicekel mek ngene lho Mas. Suwi banget manuk gerayah-gerayah tak yo kering iki kuwi. Alah, nanti golek nggone. Ora, kowe mengalon-alon terus golek nggone. Hatut runtut tansah reruntungan. Piye? Suarane piye? Elek wapi. Aku wis gak iso berkata-kata aku. Wes. Ing sarena. Hah? Kok oto? Jembu berarti. Eh, Piye? rambut Oh, iki lho rambut. Rambut sing dhuwur. Oh iki to. Oke. Datan kengkang sak Jembu. rambut. Kayak ganti. Masa aku. Ayo, heeh. Hah? Ganti to? Ganti sing nyanyi Teko ndi Mas? Mbut, teko kene lho. Teko ndi to? Teko kene lho. Pak, cakepane maksudnya bos. Lamun. Wis iso. Yo ngono artis kondang kok caket ing guyune kok koyo malampir ngono to. Aku ngene iki lek kadung ada asmara-asmara. Wis Mas, dah ndak kuat aku. Yes. Aku jek cilik lho. Aku mesti Ayo. warai nakal lho. Lah ciri ki emang sapa sing njaluk nyedak? Heeh. Sing njaluk nyedak mung Kilap, sapa? kilap. Lah karo aku ya alon-alon. Ya Allah para netizen mohon diam. Mas. Ini hanya sekedar tontonan. Wes. Engko sing serius ade engko ya anane Mas ya. Ah. Luwih serius. Diliriki. Aku diliriki lho. Mas Nanang, jangan cemburu lo ya. Ora Mas Nanang, ngarepe Mas Nanang kuwi. Oh, Ipan to. Pane cemburu to, Pan? Munine gak ki ya ngono. Kok ngene. Ayo. Yen cedak. Yen Tentenan. cedak. Aku ya. Ya. Yen cedak tansah mulat apa molet? Mulat. Oh, molat. Kowe nek krungu cengkok kaya ngono kuwi piye? Jajal ile. Kowe nek krungu cengkok sing kaya ngono kuwi cemokot iki cengkok cemokot iki ya ngono kuwi. Cemokot.
Cekok cemokot. Cemokot iki, Mas. Sampeyan tahu cemokot enggak? Ya cirine aku dulang kuwi lho, cirine iki jane iki mung diingeti tok dirungokne tok. Ning rasane koyo dicakot. Kok iso? Cemokot ngene. Lho. Ya ta. Ya ta. Mulai. Sida. Sida asih Wis, Kok meneng-menengan? lah kok meneng-menengan ayo tutupno Karepe iki bareng. Ya. Sing guri dhewe iki Layanan. bareng. Situ asih iki mung keleru Ya. ora aku yo mbuh lali Ayo, cakepane aku. iki mau terus diteruske apa? setia tuhu mawon Oh, setelah tubuh. entah Nggih, setia tuh. ya gitu dong manut gitu loh Nggih. Iya, Suka monggo. aku kang setya satu wit biyen nganti saiki Jan. Handika pangayomanku air batinku wis nyata Ing sajake andika mune kurang reda tanda yakti pasakseni rekon lani mlampah tebih datan lesu ditungakne wong sakmene mbiyane muga-muga lestari yo. Amin. Sopo tapi sing lestari? Hah? Sopo antarane sopo karo sopo sing lestari? Antara Romeo dan Juliet, Oh ya wes. antara cintaku dengannya. Tiwas Yes. berharap aku Ya wis cintaku denganmu. Wes. Ngono to, mbok berharap ngono to. Mangkane bilang dhewe ngono lho. Kok men aku ae sing baperi. Biasane iki sing baperi wong lanang dudu wong wedok. Mas Pur kae muridé Hamean. Kayak murid mendem kayak malahan. Iki lho cacak kowe. Mas Ipan kayak muridnya sampean bal-balan. Ya, dalah. Wis to, pokoke lak kena niken wong kuwi AC kertune Caca sing nyekel iki arepe bengok ta bosok wit tilase. Ya, kelakuanmu ki sing roh cah iki, cilik bocahe. Ha ning lak masalah polahmu lho roh kabeh. Ya, dalah. Roh soalnya sing nyeritane ya Pak Degleng. Lah, Kartune sampean ket A
sampai Z A1 iki ngerti Haro ya? kabeh. Gelem tak buka apa piye? Bukaan, buka. Aku tak Buka. apa piye? Ayo buka. Aja. Ayo buka. Ambak tuwek ngene iki saiki wis dadi guru terhormat dhisik ya aku tahu ngerti. Sik terus. Oh, Ayo terus. ya. Aku tahu germo nang gedang 1000 ngono. Lah dibuka dhewe lho. Ya biyen tak akoni melok pakmu. Kowe Ora patungan karo pakmu. Ora kuwi tok. Tahu mendem ge. Lah kok ngedani banci to. Dalah. Sampai teko tengah dalan. Konangan. Ora isin ngono iki. Mangkane selerane kan wong iki selerane dudu wong wedok. Tak akoni wong lanang sing berkedok menjadi cewek. Aku ki wis ngerti ya. Satu hal yang perlu diketahui. Apa? Wong iki golek aman. Ya ora iso. Golek aman Golek aman ki kudune rabi kok. Lah. Oh, golek aman kok ora rabi. Dek gampang bosenan. Dadi lek iki wis dijajal ganti sing sitoke. Ya. Kuwi jenenge ora aman, ning kuwi jenenge min. Ayo perlu tak buka neh apa piye? Hop. Kelo. Lek Ipan kae yo arepe kae. Wis detik-detik lek. Tapi Ipan kae jek normal. Lah. Ya aku yo biyen seneng aku ngingu banci. Mburi rumah sakit kare bener we Garuda kae to. Iya. Papat. Yo malah papat lho. Patungan karo Masmu. Iya Mas Pareng. Piye. Bayaran larang kok piye ning kene njaluk bayaran men linggo ae kok. Pamundutane napa, Pak? Ngersake napa Ya iya ta. Dilayani. Mbosok wirangan saiki pamundutane napa, Pak? Ngono kuwi. Heeh. Ki ana pamundutan gelang alit. Cocok. Nah, sing beksa Cumplung. Wah. apik. Jogetmu apik. Heeh. Ki njajal ki rada jinggirne. Guru joget tok e. Guru mayang barang bar niki lek pas mayang ngoten niku genti Pak Cumplung mawon. Heeh. Ayo tenan. Oh, biyen tau ndalang kok. Ndalang tenan. Usik nalika semono kuwi tau ndalang kok. Lakone limbuk cekel ki tangane iki tangan tengen dadine ngobahke bingung. Kuwi tau kaya ngono kuwi. Ning wong mayang didelok dalang sak Jawa Timur Italiane aku renek mesti liyane grogi. Yo, Mas. Ayo. Gelang alit. Gelang alit. Ayo dijogeti. Ayo, Nduk, ndang ki ndang nggo kondur gak apa-apa. Bar iki terus sampean ku sesuk sekolah lho ya. Sekolah. Sesuk apa dina? Oh, sesuk minggu. Sesuk dina kliwon kok e. Heeh. Oh iki mang kliwon. Aku mung wis endo meneng lho nang kono. Gelang alit dike ladrang Mas e. Ladrang gelang alit. Ladrang gelang alit. Iku. Ora aja. Aja. Ora dadi. Heeh. Ladrang gelang alit. Apane kok kowe? Ngatekan, Nduk. Heeh. Resa kon bonang. Kasih Resa. Pokoke lak jenenge Niken ki arek cah-cah arepe polah piye kertu kecekel kabeh. Mulane bela kono tinimbang aku timbang kono sing kewirangan. Heeh. Ora tenan Mas. Mas, ora mbela aku to. Membela aku pembela Cumplung. Loh. Gelang alit, Mas. Alah, ora sarna-rna. Rokok apa? Kene. Oh. Badok rene kok rokok. Rokok spek Apache, Bos. Ya, gelang alit. Monggo dados. Jare joget ta, Nek? Sumpahnya ambekan sih. Oh,
enak iya duduk lagu duduk kuwi Duduk. wes kalakon semene lah masih hisnya rika ketane samana seni mene Sekarang anak pasti sire senawelas nono mata se mitang kopi balong nongko ya senenge hati ketemu ring dino buri kalang alit ring darici ojo lali kumekas nungguin ya. Aku bingung antara balik teko rep apa balik teko ngarep. Oke, ngarep. Iya, interlude ngerti barang wis tuwek ngerti interlude barang. Alah. Sopo sing ngerti interlude sapa? Interlude. Terus mari ngono apa? Intro. Terus apa neh? Inter biru. Oversize barang. Parises barang. Yo, kok ngesakne ting menang. Oh alah. Ya. Wis to kan ngesakne aku wis tuwek lho. Aja mbok anungku mutung kok. Melak aku ning ndi kuwi. Kontrakku mbonang lho ya. Iki kontrakku mbonang. Ora iso. Ya lek mbonang tok. Oh ning ngarep kene iki apa rumasamu njaluk bayaran. Lah wong kontrakku ya nyanyi akhire ya dikongkon joget tok iki mau. Lah iya. Iki kok piye? Oh alah ya. Sumbang apa? Aku butuh sumbangan. Kan semua orang kan harus sumbang menyumbang.
Bondo donya kuwi titipaning Gusti Allah. Nah, Lak trimo dinanahne barang wit pone tak titipi termbok dom-domne. Ha apa ora diseneni sing nitipi? Mulane tak jaga. Besok sak wayah-wayah ditekokne karo Gusti Allah ki tak kekekne aku nak dipolo. temane apa kok malah dadi teko Gusti Allah barang ki apa te? Temane ki apa? Topike apa topike? Apa teko apa sampe dadi ning kene lan njaluk bayaran. Gusti Allah nitipne. Heeh. Gusti Allah nitipne ning aku, ya toh? Iya. Kata-kataku mung lho piye? Lah ya apa? Lho piye kok? Ayo. Gelang alit ngene lah. Kobong mesti Kobong, pucet. kobong. Pucet ajae, pucet. Lah aku kulino kobong kok. Ha wis dientekke ya ngono kuwi. Aku ra kobong ae. Pokoke nek wis digojloki entek ya wis ngono kuwi. Alah. Wong lek mesti mengalihkan pembicaraan biasanya kobong. Heeh. Iki kok Ngono iki jenenge ditutupne sik. Seluman aku Gusti Pangeran. Jluman-jlumun selamat. Wong tuwek mbok rempon kowe iki. Kowe iki karo aku nafsu ora pareng. Oh, sing nafsu ya sapa? Malah kene gemes kok. Malah kirek ora doyan kok. Tahu aku dijilat kirik ya tahu doyan. Ayo. Edan. Ya Allah, astagfirullahaladzim ki wong tuwek lho masyaallah. Angel wis tenan. Langka iki timbangane karo Bambang mending iki. Duduk Bambang kuwi lho, ya duduk Bambang kuwi. Kuwi meneng ae soalé. Walah Bambang kuwi ya wedi kok. Ayo. Ning ndi? Selak bar. Alah bebas iki jek jam pira Aku jam 3 ae. Ndang manggon kono nah lho kamu. Wong iki Demung selak asam urat kolesterol nganu kok. Ken kuwi nek bar bonang ngadeg lho dikon majune ngarepno kerangkang kuwi bangkek Demung iki gringingen lho iki. Engko etok-etok diblungkrung iki. Iki kan anu dulure Nanang. Wes kelakon semene lawase Hison nyari kok ketane semono soni miane mulorika kotengane ati Segara ana pesisire son walasno no atase widang kopi balong nongko raino wangi son mung katon riko Mendane yo senenge ati kata murid dino murid kalangan lit reng terci ojo lali tumatane ngabati
suwun. Kenang ngelit keng deriji ojo lali tumakane ngabati. Matur suwun. Ya, omong kowe. Bareng ya, Pak. Hop. Lah nyapa ta kowe? Kowe pembayari. Kalau Rame lo bayari kok ngatur. Kowe pembayari. kowe nyanyi aku to. Ya iya toh. Nang werene yo. Gatenan aku. Bola nyapa kok nanang. Berarti aku ki nang kene ku wis nek, Mas. Ayo nanang rene adewe linggo ayo. Ayo kae ben digarap dalange. Masalah dalange kan mau meneng ayo. Meneng piye to? Ya dil, ya. Mulai ya. Mulai ayo. Aku rono karo nang kowe diperintah kuwi kudune kowe sing mbayari niken. Ah, sing perintah niken lho awakmu. Sing perintah dalange iki mau. Ora. Cumplung. Sing perintah cumplung. Cumplung. Berarti ya, berarti ki mau nanang kudune sampean bayari. Bayar ono. Aku ki keterang aku tek ra jelas. Oh, ora iso. Salah jare guru mampu biasane guru mampu. Guru digugu ditiru. Jam pelajaran 1 jam 500.000. Nah. Ngalang-ngalane psikolog kok Kan. Aku didelok tangga-tanggaku lho, Nduk. Alah yo ben. Kang Yanto. Rungokno Kang ya. Lah wong aku didelok tanggaku ki tanggaku sakmene kae ndelok aku ya wis tak anggap renek wong ngono. Wah. Ya ora usah isin. Ki lho Pak Plung. Lho, iki ngilmu iki ngilmu tuwek iki. Jeneng kok cumplung kok teleke plang-plung. Mbok anggap ora ana wong. Ha iya no. Wis to. Apa kata dunia biarin wong enek wong ora enek wong nek aku peraya padha ae. Pinter. Masa ora? Wah. Nggih, wong sakmono kae lho kek. Sing stoke mburi kelir barang e. Wah, tenan. Rumangsaku. Ki ngopo to tangane iki kok? Rumangsamu. Soamber mledek kapok. Ora, Nduk. Le cah bagus ya. Ndok. Le, ya tutukno. Mbah tak nang kono. Ambek aku wis ra karuan. Alah, wis to Kang. Nek sampean ngene iki aku nyawang jogete sampean ngene peh. Percil pedhot musuh sampean. Ya, pedhot. Mantan wayang wong kok, Mas. Oh, ngene kancane mbok diwarai sok ben aku tak moro ngene sampean. Alah penendi. Kok iso? Arep Coba iki mau BT cumplung Niken Salindri dan juga Nanang CS. Nanang PC kok Nanang CS KPI. Rumangsane. PC. Apa PD ya kena peteng dedek. Nak le. Loh, iki pelajaran loh Mas. Pelajaran. Kelemahan pada diri kita, kekurangan pada diri kita jangan membuat kita lemah. Itu suatu keistimewaan yang diberikan Tuhan. Contohnya iki. Apa ya tenan? Tenan. Dadi aja dupeh apa wis jenenge wong duwe kekurangan kuwi lemah. Wo, ya le ya. Lah sampean ora ngerti karepku muni ngono e. Kowe iki tak aku ora kok masalah belane ora aku iki ambakno ngene aku ndek ngenane wis digancu wong aku. Ya kok perkara. Lho, sampean urung ngerti sampean. Wingi omahku lak diparani petugas PLN. Oh, tukang listrik. Ha iya. Marani nggonmu ana apa? Aku kan ya perkarane iki aku WhatsApp karo bapak. Pak, Wes. iki kowe WhatsAppan karo petugas. ha iya ana wong keadaan darurat e. Aku nek ndak darurat no ya. Tenan, lakmu WhatsAppan piye le? Pak, ngapunten niki kula listrik kula kok mboten empan dereng nyala niki pripun Kok niki. ketok peteng dedet ngono. Kula pun bayar telas kathah lho Pak. Terus Kula nyuwun sampean iki jenengan mriki riyen lah bareng diteluiti. petugas PLN ra percaya marang nggon Oh omah. iya apa ya tenan. Buktine apa ya tenan lak listrikmu ki mati ora mekan. Diteluiti kabel ya ora enek sing dikrikiti tikus ya ora apa-apa ya normal. Terus Le rene oleh tak gianco ndasmu le. Lho kok kowe diganco jalaran apa? Ha wong sing picek ki matamu apa gawe PLN mbok salahne apa rumangsamu?
Kene Karepmu njaluk digancung. salaman karo aku sik. Lho kok salaman Ya wis. Iki pinter. Iki Kuwi sing kabel duduk apa sing pedhot duduk kabel omahmu. ya mataku kuwi ta sing pedhot rumangsane Sing kok. pedhot ki ya kabel utekmu kok iso. Loh, Rumangsane rumangsane ora nanangke mbok gocer ra mungkin iso gagar otak lho, Ken. aku ambak nang ngene nek trimo gonceng dirimu Loh, kok kene tenang. pakundian ngono iso lho kan. Iso. Engko mulih tak terke yo. Dek kok iso ngerti pakundene teko sapa? Mesti Ipan iki. Oh, Ipan. oh, dak ngopo Ipan? Nanang ki ketoke batene tajem ya le ya. Lah aku wong ngerti sak jroning wina. Lah iki lho. Ndah, ya ora Kowe to. nembango karo nduk niken. Nggih. Ya, aku tak nggon kono. Cumplong sing joget. Yo ora iso wis to Kang. Ora iso, cukup Kang. beneng kene. Ora iso. Ora iso. Oleh ra oleh samane pokoke gelem ra gelem mau tidak mau gak oleh ngalih nek urung rampung kukut gong. Ora bayar kontrakku, Bu. Ya, bonang-bonang Ora ya iso. bonang ya bonang iki Tak nyang tambahi desane kok. dhewe Iku kok. tak tambahi dhewe. Wis to wong kene iki nek sampean apa meneh iki usome YouTube kuwi YouTuber sak pirang-pirang wah mesti iki kok sampean terkondang wis. Oh, Yanto Cumplung wedan kowe. Sing tak Enak. samari nggon kuwi. Apa? Mulane aku ora tau gawe status moh kaya ngene iki. Mulih geger. Lah Kok iso? ngopo? Diuber wong tanggung aku rong bayar. Lah Bocah apa? tanggapan. Rumangsane. Ngapunten niki Mas Bandung. Ije. Wau pun breng-brengan sampun niki kula tak nyobi sesideman damel Bola, Cocok. cocok. Kari sing siji iki gak Ya. pancene sesideman. Seto Kang. Kang Yanto sesidemane apa to Kang? Dedelikan. Sesideman iki Sesideman ki dedelikan bener gelem mau. Nah, Dadi iki- gak seneng sarwa ndelik-ndelik nginjeng. lah demen aku yang ini nek sesideman. Makanya aku nek gonceng niken wis gak tak weruhke sapa-sapa. Aku tak Walah. sesideman kowe. Walah ya. Krik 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 krik. Rumangsane. Kok iso men cita-citane gonceng aku ki. Lah kok? piye to Ken? Sampeyan seneng aku keweden Mas jurusan apa wing kok? Jurusan akhirat. Lah. Rumangsane. Oh alah, nggih. Niki kula bawanane sesideman riyen Mas Bandung. Kan aku njaluk catetane Ora kan we iso. duwe apa ora kan? Karek sak lagu. Tak bukane lirik Mas. Mbok bukake Google Map. Nendang joget kono nang Oh, dhuwur, Google Map. malah kowe ning dhuwur. Cumpluk kowe ning dhuwur joget. Lah, Ayo setuju. sesideman kurang sak lagu kas. Nggih. Nah, Damel bawa nggih Mas iki. iya, wis ora apa-apa. Wis sak Catetane. gelemmu. Sik aku tak njaluk niken catetane aku. Kan kowe mung duwe rentengan to. Rentengane kekno kuwi kekno si sapa kuwi jenenge. Oh alah. Nang. Heeh. Rumah Tego Sanang. kula kei 2000. Kan aku Wis nyaro ben dirimu. to Weh. ngono. Kakake 500. Wah, Sing gen- 500. Mas niki sing gender namine sinten Mas kritik lho senengane. Mas Bandung. Jae. Sing gender namine sinten nang Guanteng. Walah, Allah koyo Ora patek ketara. Es. Dijajal sik neme Mas. Wiwitane Kono ki rekake ya roh karo Titi Laras. Neme sak pira, Mas? ngeten iki nggih gayane wong ngawur Ya. aku. Handerek sang pekek priya bagus Kang olah apa? kang olah budaya. Cumplung wingi ra ngono lek nyanyi. Lah piye? Priya gabus kang olah busana ngono. Aku pengen remuk. Wah. Aku pengen remuk. Sak uteke. Remuk sak uteke nek cumplungi bener. Sowan menyang kutha gedhe. Ngono iki kon gampang no ya purik. Wah, kula niku sanes penggampang, kula niku pembonang. Wah. Lah kudune nek wong kaya Mas Yanto ndelok baguse kaya ngono kudune ya multi talentan. Alah, Serba jabang bisa. bagi. Tak jogetane. Angger Pompong angger aku ditunggone Pak Tarmuji iki sewengi aman aku pokoke. angger buka ki bingung, angger buka bingung. Ndah. Oh.
Drolek lho kan. Ngandekno kok maki. Olahku kok tukunan. Ya. Bendara terus kayung-yun. Selendang kuning kang saking bukir swara kurang permono ning wasis ngumrum lah dolope ngguri wakeh men amumrong marang bendara Dyah Sulistya Wah, aja kesusu to. Pijer ngincangake alit Bir Mas mboten mampir. kula anu Mas senengan kula nggih kesusu niku lho timbang kesikut niku. Ya. Aduh. Iya, engko tak iwasi lek pun joget tak praktek. Dhuwur. Ya, ning dhuwur. Terus tresno sesidemah. Keplelet. Padahal jatahe membonang kowe mau. Ora eling. Monggo Mbak Nika. Wah. Iso keplese. Iso. Sembarang iki nek digarap. Iki jenenge garapan iki ngono kuwi plong. Wah, diomongi kok. Aja yo Garapan. Nah, dadi kowe iki digarap karo Ipan. der pokoke. Golek apa? Golek apa? Sing babar. Wah.